Alhamdulillah memang sulit podo banter kabeh. Niki hawane adem nggih Pak Bu nggih. Nah, jadine mboten ngrasa adem, mboten ngrasa panas sedengan. Kados kula ndek wau niki kula pun udan-udan dadine kisisen nggih Pak. Alhamdulillah niki dereng dipateni Jawa nggih. Walang kula pun terus fokus dijinjel kok ngene. Mulane mbokne dandane samburadul kok men. Oke Mbak Setiana, kaya langsung banget. Matur sembahipun nggih Mbak Setiana nggih tak dunake panjenengan suamipun. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah siap dimakan sedaya warga. Gawe pundi mawon iki? Margorejo nggih. Alhamdulillah. Niki acarane menapa nggih Pak nggih? Ulang tahun Agustusan nggih.